dah. Piye carane? Engko mau cepat sih. Panci karo. Ngadeg. Panci karo. Iya, Iya, lagi. Ketang ora tau ketemu karo Mbak Tati nggih pun dangu nggih Bu. Pun dangu nggih pas derek terakhir almarhum Pak Seno yang pundi nika lah sing anu panggilan nang sawah. Hah? Sing panggilan ya lapangan kaya sawah itu. Oh, ten Wonosari nek kali Wonosari nggih. Alhamdulillah nika jalan isi awet serayu bae. Jenengan lagi awet cilik. Resik lah. Lah piye Pak? Jenengan tekare merek teman-teman kok malah mari awet cilik ya cilik kok. Muka gendong kaya jenengan gedene ndarane Tatin. Ya ora apa-apa Cari jago jejet Tatin di ciblek endi ya? Ayo gue bingung. ya kok nek iso gede kok digedhekke. Ora ning kersil sak mene lho. Ayo ora apa-apa loh. Jangan begitu dong. Walaupun kecil yang penting kan rasanya dong. Masa sih emangnya lodok yang punya rasa? Iya, malah nek sing urung tau kan sing cilik-cilik ngene iki malah urung tau rasane. Rasanya lah. Rasane kaya apa? Rasanya berwarna stroberi nah. Ananas sama salak pentil. Paling apa? Salak pentil. Apa kuwi? Salak pentil. Pentil. Salak. Pentil cara kono. Salak apa sih ya? Salak ini ya pentil. Sini lah, pokoknya sih sih. Salak. Salak kok cara main keprimin sih. Apa? Salak pentil kok cara kayak pentil. Lah iya cara ala pentil. Salak pentil tunggale padahal jeruk kue si pentil. Aja dipet kayak bangsanya kayak kue. Oh, jadi kayak apa? Oh, di salak dawet pentil dawet kodo. Salak dewek. Oh, salak pentil. Iya, salak pentil salak cilik lah. Ayo. Iki jane omong-omong to berkutuk. Iya, berapa kok kayak bayu mu? Bayumu. Orang piyaine ming cilik kok suarane nganti berbebuk. Oh iya, berapa ya tutupe nek kirane anggar mau jajaran karo wong ayu. Dan jenengan pape dan jenengan ayu dewek apa nyonang kene bewo pada gumun kayak Rasa. bintang tamu ini jebule apa ya kajengane apa dawan opo ya. Orang asu nesu. Ranggo apa nama dulu semene gede apa tuh mana mandel gilungan Nek amandele semene cangkeme sepiro ya? Sakit macam ini iki. Aja nesu-nesu mundak cilik. ora nyong ngene iki ora tau jenengan kok sak nang ngendi pengen ciplak ora tau nesu-nesu Iya, aja nesu ndak kalau saya cilik ndak ada jenglot. ora usah ngomong pokoknya usah ngomong jarak sih gak enak banget berisik banget Gimana dia maunya aja nesu malah nesu loh. mana emosi banget kulane kok dalangnya nyolong bae Dalam ini mah, nang ini ditanggap kon ngomong malah meneng bae iki ngopo? Larang memberikan giliran. Ya kan komunikasi juga boleh, orang kayaknya dipanggap. Larang aku tanya awang bokongmu wes. jadi Rosa. aslinya nyolong bokongnya Mbak Tati apa ciblek Ciblek ketoke. Nggih menika ngaturaken Kembang rawe. Nggih, saking Ibu. Ibu Hakim, ibu Mas Gatot, mereka yang nembe binadar Hakim tak menika sampun waluya. Saking jadi penggalih, Ibu Hakim ngersake lelakon kalih wau sing kloso karo kasil kalian kembang rawe. Nggih, mugi kagem Ibu sehat selalu. Amin. Pun le sakit pun sehat terus. iya pokoknya wis aja sakit maning Nggih, kembang rawe. wis diundang Mbak Tatin Nggih kalih Bu Ciblek. karo kabehan Kabehan iki apa? sedoyo Kabeh. kabeh karo kabeh monggo Langsung aja ya Mas. Ya. ya
kembang gawe. Barawe wajan. Dia minangkane dawuh saking Ibu Wakili lumantar Mas Gatot kala wau karena penggalih ndadosaken jampi. Terus tansah waluya sehat. Sehat. Walafiat. Amin Allahumma amin. Amin. Di Bapak sajene anak Mbak Tati wis pokoke Sajen. ya maksudnya. Kok sajen padake apa lho? Sajen semono gedene antara dirayang wiyaga. Padake ingkunge ngono apa piye? Lah iya. Ya ora asale nyanggar apa nyawa Mbak Tati ki jar kok ayune ora mandeg-mandeg anu Mbak Tati mau pas lagi medang kopi ketara banget wong nganggo wong putih ya. Apa-apane keton. Iya. Kalau kan Mbak Tati minum medang kopi. Iya. Ya nang gunung kopine be keton lho. Jangan piye sih? Oh saking putih e. Kalau saking putih ngombe kopi kan kopi ireng. Keton legender nang kene kopi deh langsung. Kuwi nek kopi. Kopi. Iya. Nyumeruke Mbak Tati ngombe teh. Ngombe teh. Teh gawe wah mati nom legender teh. Terus Mau esuk ngombe apa? Susu. susu keton banget. Keton apa? Hah? Keton apa? Apa? Arek mie. Emang. Hah? Baru. Sini kita bareng ya. Mas rono-rono ndak tidur. Wis mik mau. Mie mau mie apa? Mik. Mie. Orang sing ditawani kok ono ngono. Jadi Tapi cek ditawani kene langsung lahap. Oh. Ditawani kan tujuh ya langsung ora ditawani pengen teni. Lah ya makane aku. Apakane kok kaya jenengan genaan nyumpung wong wedhus begelem. lah ya udah saya wis nganu suntik vaksin Viagra aku. Oh, iya. Viagra, vaksin Viagra. Vaksin kok apa ya? Dengan Pak Camat mau vaksin Viagra. Iya, ono. Ya sing ngerti guyu, sing ora ngerti ya kudu mbah guyu. Sajen. Pak Camat kuliah. Astra apa ya? Astra enggak. Pak. Suzuki. Kok susu ki barang? Lah kan mikir Astra. Oke, pokoknya melimo kok bilang. Lah, tapi Nek kuwi mau aku urung tau krungu. Oh, tahu. Ron. Baca di koran-koran, buka YouTube, terus ketik Viagra, daya dan khasiatnya Mas Narwaji paham. Ketake kuwi ning DM Pak Camat kok deh. Liyane rado nganggo kuwi. Kok Pak Camat wis nganggo kaya manokan? Hah? Wis nganggo konoan? Ya ora nek nah biaya sikit isih muda. Kene kok dadak nganggo kaya ngono. Ya kuwi nganggo sing kanca-kanca liyane termasuk nyam. Ketake kuwi. apa tirune tiru kaya penyanyi sing wah warna-warna kayak gue anak Pak Camat nganggo ngagem apa ya melu bae. Lah wis kudu melu. Tapi kayak Dika pancen genapas. Pas piye? Pak Camat ya kayak apa? Camat. Heeh. Jejer Pak Lurah ya Kayak Pak Lurah. Wah, aku kok. Jejer Pak Dalang ya persis dan. Wah, persis. Jejer apa gedung ya. Apa? Ngedan. Lah wong karang jenenge wong gondrong ora telu nane. Siji preman, loro seniman, telu Wong edan. wong edan. Wong seniman aku ya dudu, preman ya dudu ya Terus pas wong edan. lambe kuwi. Ayo becengkel. Lah iso ya ora. Kenapa ora ana jengkel? Wah, kuwi kudu lawan ning luwak. Lah ya malah luwak ora ana jengkel. Iya, ora. Luwak ki ora ngerti ya. Ora ngerti jengkel. Napa maneh Mbak Tatin? Buat tinggal pas saya duduk tau iki. Padahal Mas berarti, Bu. Nek ngemarke ke Depok. Bisa kok ora tanggap lho. Anu Ya ngono lho. Mas Dalang kuwi nang kono teh iya jare tapi ketone kaya kepengin nubruk Bisa ngene. ya. Kok dhisik apa kok malah mendulu matane ora. Iki munggo wadine Bambang ya, Bu. Ya aku tak newani ngene mergo. Alah ya. Sanak ki ya enak. Dulur ya mulur. Masih enak ku bayang ngono lho. Bayang Tapi ono sih sing jenate isih urip dia apa lah? Ada. Kaya kaya Mbak Tatin aja salah tambah karo Mas Keset. Dalang ya. Kayak kan anu banget ya sama dulurke kaya Alah wong lagi petuk ping pindho lho. ya petuk pindho nih mau nggak bisa ya sedulur ya jangan kayak adine dewek kayak apa
dulure dhewe, kaya keponakane dhewe, kaya anake dhewe, kaya bojone dhewe. Sing ora penak sing keri dhewe mau. Bojone dhewe. Bojone dhewe. Wong siji wae rontek kok macem-macem. Lah cek apa di Niru kakangmu. Hah? Aja niru kakangku, nek sing kae ya wis ben kan ono akal dikandani. Sing apik wis ben apik. Sing ora pati apik golek sing luwih apik rak ngono. Aja. ya ora, tapi nek Mas Pari kesit Mas Dalang kuwi ora. Ora. Piye? Ora beda. Ora. Ora beda. Ora beda. Pak Dalang iki kan piye meneh? Kenapa niki Mbak Lembo? Tapi mau lalu mundutane Mas Uju. Ngasih Bos, apa? sing bisa kok dimenangkan kembang rawe nek nggon sing kuwi mau kloso apa kasur Niki Ya kuwi mau sing iso kloso apa kasur Mbak Dwi. Dadi Wani. Kloso apa kasur Pilih kloso. wale kloso. kuwi mau Dalang iki malah muni nek amit ki ora nggo kloso apa kasur mah nggo mantol ngono ya kurang ajar tenan kok. Oh. Biasane kan Iki tuh lagu iki lagu kloso apa kasur malah mantol. ngaku korane dadi kok. Sadaya kulino Mana ngerti ini ujar kudu kerasa kasur kae lho apa? Apa? Tanpa kerasa tanpa batal ya gue. Nah, nek itu ada. Ada. Iya, itu gubuk asmoro. Oh, nek iki ada. Ya ono tanpa kasur kuwi. tanpa kloso itu ada. Buat Ah. ambote Ke taman asmoro. gawe menungso. Eh, Lah, apa ya? ya ora mesti. Ora mesti. Ya iya. Mesti kan Ya, lenggase. Oh ya, saya dulu Mbak Dwi ya. Yo Mbak Dwi. Matur nuwun Mbak Natin. Nggih, sami-sami. Nggih, wis jan. Monggo genesep.